Kita masuk ke acara inti yaitu Mauidhoh Hasanah dari Hajah Karisma Yogi Noviana. Dengan segala hormat, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih jawab salamnya di Karisma dereng patio kompak. Bapak-bapak dereng mireng kula Pak, suwanten panjenengan Pak. Pak. Bapak. Dereng sami ngantuk nggih? Oh, ngantuk. Oh, musiknya ngantuk. Ini sajake tanggapane laris. Oh, lah ya full. Aman dek wau nggih acara to? Oh. Sepindah malih salam edi karisma dijawab ingkang kompak. Sak derengipun nyuwun pangapunten Pak Panitia, nyuwun tulung sanget napa niku kersane jekne padang Pak. Pot pojokan tengajeng niki mandap mawon. Dadi hah? Nggih ben ketok ngoten nyawang kiwa tengen. Jekne padang. Salam edi karisma sepindah malih panjenengan jawab salam ingkang kompak Ibu. Nggih Pak nggih, sing purun jawab salame Dek Karisma muga-muga sami tambah rezeki nih. Sing boten purun jawab salame Dek Karisma tak dongakno muga-muga. Hah? Anake akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'adzim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala aidan bismillahirrahmanirrahim.
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa untha. Inna khalaqnakum min dzakari wa untha waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Amma ba'du, dumateng para bapak kiai lan para alim ulama ingkang tansah kawula taati sedaya dawuhipun. Para pepunden, pini sepuh, aji sepuh, engkang lebdo pono ing dawuh, engkang tansah kawula bekteni. Dumateng para pangembating projo satriyane negari, tumanduk sedaya jajaran muspika engkang rawuh, bobo camat, bobo kapolsek, bobo dan ramil, ugi ibu kepala desa adalah sedaya perangkat engkang kawula mulyaken. Boten kesupen panjenenganipun segenap panitia kualon bersama RT 1 RW 1 minangka ingkang hamuka kersa utawi sahibul bait ingkang tansah kawula mulyakaken panjenenganipun musik napa ndek wau Nurul Fatah ingkang tansah kula tresnani para hadirin para rawuh para jamaah muslimin muslimat ingkang kawula mulyakaken rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin lan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ing kalenggahan dalu menika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng saged anrawuhi acara pengajian umum dalam rangka halal bihalal yang diselenggarakan oleh keluarga besar Kualon RT 1 RW 1 manggen wonten pundi Duk Pondohan Pondohan desane Purworejo ing kalenggahan dalu menika alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng saged silaturahim kanthi sehat walafiat selamat rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat lan salam dening Allah mugia tetap kalimpahaken dumating junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika mugi-mugi kita sedaya benjing kagolongaken umatipun ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah amin Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah saderengipun dari semangat aturaken dumateng panjenengan sedaya sugeng riyadin taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in. Ja'alana Allah wa iyyakum minal aidin wal faizin. Mugi-mugi ibadah poso kula lan panjenengan sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala sehingga mudah-mudahan kita digolongkan sebagai orang yang kembali kepada fitrah, kembali kepada kesucian. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Sak menika kula panjenengan sedaya kantun mengeti masih dalam suasana halal bihalal sak jerone wulan Syawal. Gini apa mboten? Syawal sesudah kita selama satu bulan penuh sesasi wutuh digembleng kalian Allah Subhanahu wa taala datang madrasahipun datang kawah condro di muka ingkang paring asma wulan suci Roma Ramadan. Sak menika kula panjenengan sedaya alhamdulillah kanthi nikmatipun Allah tasih pinaringan sihat raga panjang yuswa saged kepanggih kalian wulan Syawal. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, podo ngenek ne lebaran. Nek wong Jawa ngarani sasi bodho. Bodho tegesi bakdo, angnopo niku tegesi pun barbaran. Liri pun bakdo utawi bar, anggone nglampahi ngibadah poso. Wajib nggih menika ing wulan Ramadan salat sunah tarawih bar niku nggih tadarus Al-Qur'an, mbayar zakat fitrah, iktikaf, terus itu tuh kalian salat Idul Fitri, manggih wulan Syawal halal bi halal, mula ya diarani lebaran. Lebaran saka tembung leburan, muga-muga dosa kula lan panjenengan sedaya dilebur ing dina riyaya resik kaya dene bayi sing lagi lahir. Amin Allahumma amin. Panjenengan kula mben nggih sami siam, Bu. Poso nggih. Alhamdulillah. Poso napa mboten, Pak? Kula mben. Poso nggih trawean. Alhamdulillah. Nggih tadarusan. Estu nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nek wis poso, gelem poso, purun sholat terawih, mau tadarus Al-Quran, purun iktikaf, bayar zakat fitrah, ngelampai sholat Idul Fitri, insya Allah mudah-mudahan digolongkan sebagai orang yang pantas untuk mengikuti Idul Fitri. Lapo kabeh wong ki ora oleh Idul Fitri, Mbak. Tidak semua orang berhak untuk ikut merayakan Idul Fitri. Tapi semua orang berhak merayakan hari raya lebaran. Sebab artine pun beda. Lebaran karo Idul Fitri niku pun benten. Kalau Idul Fitri tidak semua orang itu ikut merayakan, tidak semua orang berhak. Sebab napa laisal id liman labisal jadid walakinnal id liman ta'atuhu yazid. Idul Fitri bukan bagi orang yang baru bajunya, tapi bagi orang yang meningkat ketaatannya dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan menawi ningali wajah-wajahnya orang Indonesia, kuwi poso ora poso, traweh ora trawehan, tumplok blek kabeh padha-padha ikut merayakan hari raya. Nggih napa mboten? Kadang-kadang poso ora, trawehan ya ora, bayar zakat ya blas, iktikaf saya-saya ora kenal, tapi takbiran podo melu kabeh, hari raya ya melu podo seneng-seneng, trawehan gak tahu melu tapi sholat id budal dhisik dhewe. Mriki ngenten ngoten niku. Oh, mriki enten nggih. Oh, kathah. Kata alhamdulillah. Wangi ya teko. Orangnya tak. Tapi teko. Oh teko. Ya alhamdulillah toh ya gelem teko. Sapa ngerti mari mulai saka kene sadar selawase. Loh, malah dadi sae. Amin Allahumma. Amin. Sebabe napa toh wajah orang Indonesia niku Idul Fitri niku identik dengan pakaian baru. Nggih napa mboten? Identik dengan pakaian baru, pulang kampung, makanan yang serba macam-macam, jajanan sing maneka warna. Leres mboten? Kamangka Idul Fitri niku artine bukan itu. Idul Fitri yang sebenarnya adalah peningkatan. Seneng-senenge wong kang iman mergone napa? Selesai sak wise digembleng dateng kawah condro dimukanipun Gusti Allah ingkang awujud bulan suci Ramadan, ketemu kalian bulan Syawal kanthi syukur ingkang kathah dumateng ngersanipun Allah, alhamdulillah tasih pinaringan kenikmatan iman, Islam, ihsan, sehat, raga panjang yuswa, ketemu kalian bulan Syawal harus ada peningkatan yang jauh lebih baik daripada tahun-tahun yang sebelumnya. Lah niki makna Idul Fitri. Ora kok kudu klambine sing anyar, jajanane rena-rena. Lah apa gunane sakniki mau klambine anyar? Wah, Idul Fitri budale dhisik dhewe ngenyari. Rukuwe anyar, sarunge anyar, klambi kokone anyar, sendale yo anyar. Kopi ae anyar. Wah, sajadahe ya ora ketinggalan. Sing ibu-ibu ya ngono. Wah,
gak keri, rukowe yo anyar, gamise anyar, wes sarinan, wah biasane ra tau jilbaban. Bar kuwi ngono berlomba-lomba jilbabe gedhen-gedhenan. Ora ketinggalan sandale yo nyar. Nek klambi karo sandangan tok sing anyar yo kurang oke. Ketambahane kalung giwang gelange yo anyar. Raketang kuningan. Alah. Tapi niki Madiun ngene kula mriku. Mriki pun sah kuatir. Alhamdulillah, insyaallah padha. Jadi, nek semua orang itu berhak merayakan lebaran, tapi tidak semua ikut merayakan Idul Fitri. Nek lebaran niku padha-padha ngelebur dosa dari halal bi halal. Ngapura ing ngapuranan antaraning menungsa. Niki kabeh wong berhak ikut merayakan. Kamong pramila nuwun sewu, halal bi halal niku hanya wontenipun dateng Indonesia. Halal bihalal niku hanya tradisi, bukan syar'i. Halal bihalal niku adat, sene syariat. Tapi halal bihalal itu adalah tradisi tapi ora ninggal syar'i, adat tapi ora nerak syariat. Budaya tapi ora ninggal perintahe agama. Sebab Kanjeng Nabi dawaken ya'muruna bisholati wassadaqati wal afafi wassila. Allah menyuruh kami menegakkan sholat, sedekah, saling memaafkan dan menyambung silaturahim. Berarti ukhuwah Islamiyah halal bi halal. Gimana apa mboten? Gimana apa mboten? Mriki nggih wonten anu Bu, napa bodho kupat niku mriki nggih wonten. Wonten nggih. Alhamdulillah, kupat niku ngaku lepat utawa laku papat. Lah kok laku papat? Papat niku napa kemawon niki nggih kiasan minangka pengiling-iling. Jenenge kupat niku rak pinggirane jumlahe wonten papat. Mula diarani kupat laku papat. Napa maksudnya laku papat? Laku papat niku nggih menika lebur, bar niku lebur lebur, lebar, lebar, labur, luber, labur. Nah, jadi lebar, lebar niku maksudnya barbaran. Lebar niku ra ampun bakdo. Pun bakdo. Wis bakdo maksudnya bakdo napa? Bar anggone nglakoni ibadah poso, tarawihan, tadarus Quran, bar niku ngaten bayar zakat fitrah. Pun lebar, wis bar. Bar niku, bar lebar nggih menika lebur. Bar lebar wis bar monggo lebur ngapura ing ngapura segala kesalahan ayo monggo ngapura ing ngapura nan halal bi halal bi halal bar halal bi halal ngene ake napa niku luber napa luber luber niku rak basa kutah to luber niku rak basa kutah. Maksudnya kanthi wontenipun bodho kupat niki tradisi sedekahan berbagi kepada yang lain dono rasa dahar bareng-bareng seneng ya bareng bareng bar niku labur nek wis ngapura ing ngapuranan saling berbagi kerukunan sami dijogo labur labur niku rak barang putih maksudnya napa reregeting ati sifat dengki dendam le tukaran le bermusuhan nek wis ngapura ngapuranan ya sudah selesai ditutup rapet ra rapet atine kudu resik ngapura ngapuran kudu lahir terus ning mbak batin kudu resik atine rupane putih kaya dene dilabur niku ndek wau napa niku putih ngati kaya dene kupat sing dibuka kupat niku rak jerone rak beras to lah kupat niku nek dibedah rupane napa putih mergo beras rupane nggih Bu putih maksudnya napa lah jenenge kupat kae mangkane nek bungkus gawe janur janur saka bahasa Arab janur tegese tekaning cahaya atine resik akhire cemlorot kaya dene wontening cahaya amin Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin ketemu Syawal Syawal itu harapan
Dikan demas sedengan penuh harapan. Muga-muga ibadah kula panjenengan sedaya dipuntampi dening Allah Subhanahu wa taala. Kersa Allah Subhanahu wa taala menutup segala kesalahan dan dosa kita sehingga mengembalikan kita sebagai orang yang fitrah. Nek pengen fitrah harus ada peningkatan. Peningkatan maksudnya dos punti anggone belajar neng gone madrasah Ramadan niku aja mung mandek teko Ramadan tok. Tapi lai belajar ngilmune niki lho dicakno dalam kehidupan sehari-hari sesudah adanya Ramadan kudu ana peningkatan ingkang langkung sae. Maksudipun apa? Lai poso niku aja neng gone Ramadan tok. Poso niku napa to? Bu, Ibu, Pak, poso niku napa to? Poso niku mboten seneng mboten namung sekedar mboten dahar mboten ngunjuk tok. Nek mung trimo ora mangan ora ngombe bar niku ora berhubungan badan nalikaning siang tok. Nek mung dijumuk niku tok kewan wae ya iso. Nah kewan ki ya iso. Ora mangan ora ngombe sedina ra mbok cepaki panganan ra ya ora mangan. Rambok warna karo musuhe rak ya meneng. Lho, mungkin apa mboten? Wedhus mbok memetina kaya apa wae. Wedhus lanang mbok pengen kawin to, mbok rambok warne wedhus wedok, mbok sedina utuh to. Ya ora bakalan. Tapi nek poso kang kene menungso kan ora mung niku tok. Poso iku kudu mapar hawa nafsu. Sabar sarata ikhlas iku mono tandha yakti. Natian aurat iku laku kang utama. Dadi urung wayahe. Tenang, Bro. Poso niku meperhawa nafsu tan mingkoh mering saliring godho menahan hawa nafsu. Duduk menghilangkan lho nggih, ngapunten. Puasa itu tidak menghilangkan hawa nafsu. Mergo menungso urip niku ora mungkin nek urip tanpa nafsu. Leres mboten? Nah, menungso urip mergo krana ana nafsu kok. Jajal gak duwe nafsu. Dudu menungso. Manusia itu punya nafsu, jadi nafsu itu bukan dihilangkan, tetapi menempatkan nafsu kepada tempatnya. Nafsu ini dikendalikan, ngoten lho ora diilangi. Ilang ora iso apa. Nggih mboten? Bu, gadah nafsu napa mboten? Pak, Pak, gadah nafsu napa mboten? Kagungan. Lho, karisma yang duwe nafsu. Semua itu punya nafsu. Nafsu keinginan, yo napa niku, yo pengen penak, yo pengen ayem, yo pengen tentrem. Kabeh wong urip niku yo pengen ayu, awak pengen sehat, pengen sugih, nggih napa mboten? Itu nafsu, itu keinginan. Lanang demen karo wong wadon, wadon demen karo wong lanang, itu nafsu. Kabeh duwe, Bu. Demen kali piantun kakung. Demen. Pak. Remen kali piantun putri. Harus seneng. Karisma yo seneng karo wong lanang. Normal, makanya aku rabi. Ya. Makanya nikah. Loh, berarti oleh mbak nek wong lanang nafsu karo wong wedok? Boleh. Wong wedok nafsu nek wong lanang ge oleh mbak? Ya kena. Tapi harus ditempatkan sebagaimana mestinya. Makanya Allah maringi dalan adanya pernikahan. Loh, kan ana jalure to. Supaya sesuai ngono lho ora nyalai aturan jaman saiki iki senengane nyalai aturan kok.
contohnya lanang wedok ora ndani onyo kawene gelem nikahi emoh akhire sang wedok ya masuk angin sih nggih mboten saya terima nikah dan kawinnya sang wedok melu nyauri bareng diperiksani nengone dokter sing mlebu dudu angin jebule bayek cilik alhamdulillah lamaran keri meting dhisik alhamdulillah wis sik dirabi jaman saiki iki gawene tok sing gelem kok nikahe wegah nggih napa mboten. Bareng ana bayek-bayek ra duwe salah ra duwe dosa malah diguwak sak dalan-dalan. Nek ra ngono diguwak ning ngone kali, nek gak ngono diguwak ning ngone sampah. Enten apa mboten? Karena pergaulan bebas niki lho, nek nafsu gak bisa ditempatkan sebagaimana mestinya, ora ana bedane karo kewan. Pitik iki bendina kawin. Tapi nikahe enggak. Mangane mbok pitik wedok mbok ngendhog akeh kaya apa dingkremi kaya apa pitik lanang ra butuh. Mangane dados piantun kakon cah nom-nom iki ya kaya aja kaya ngono kuwi. Harus diletakkan sebagaimana mestinya. Dadi ya harus terjadi pernikahan, nikah dulu lagi duwe anak. Aja duwe anak sik lagi. Zaman saiki senengane kok diwolak. Wale naudzu billah. Senca lanang kok model kaya ngono kuwi. Berarti kan padha karo pitik to. Nggih napa mboten? Dumateng para pitik-pitik sedaya. Mboten ngapunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Tadi yang namanya nafsu bukan dihilangkan, tapi dikendalikan. Termasuk hasrat keinginan, pengen mulya, pengen sugih. Kabeh duweni nafsu keinginan, pengen kaya. Kena dadi wong sugih, tapi kudu didelok carane lae dadi sugih. Aja nafsu pengen sugih, akhirnya menghalalkan berbagai macam cara. Niki sing ora bener ya sebagaimana mestinya pengen mulya kudu gelem rekoso kudu gelem kerja nyambut gawe sing beneran bener halal carane insyaallah tentrem uripe amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dadi poso niku bukan hanya sekedar menahan lapar dan juga haus tapi nggih meperhawa nafsu tan mingkuh mring saliring godho termasuk lesan niki lho kadang-kadang nalikaning poso niku ya kudu diempet lae muni perkara sing mboten sae lae ngrasani Bu Ibu poso-poso nggih rasan-rasan poso ki ya rasan-rasan. Oh gak prei. Ya ampun. Lah nek poso niki orang ngempet napa niku mboten ngempet mboten rasa-rasan orang ngempet lae maksiat. Nek ya ora ana meknane ngono. Ya Allah. Dadi madrasah nalikane wulan suci Ramadan di mana pahala ibadah dilipat gandakan tapi nek nglakoni dosa, dosane ya berlipat ganda tidak bisa menahan hawa nafsu niki oleh mau ngelak karo luwe ora oleh ganjaran napa Masya Allah kudune nalikane poso lesane niki lho kudu dimpet aja sok seneng ngomong perkara sing Allah kudu bicara yang baik aja sok seneng rasan-rasan lah mengko Ramadane telas ketemu kalian bulan Syawal dan bulan-bulan berikutnya lae belajar ngempet lisan Ramadan niki diteruskan lae rasa-rasan kudu mari lawase Allahumma amin aja Ramadan tobat Ramadan entek terus maksiate kumat.
Ramadan yang arep rasa-rasan gak wani, yuk tak omongi nyapa, heh weh ngerti yuk Parmi, heh poso cok rasan-rasan dosa yuk. Tapi Ramadan entek ketemu Riyaya, yuk sepurane sing akeh ya, pira-pira luputku nyuwun ngapura sing akeh ya yuk. Wes, lah kok lagi pisah 100 meter lo ketemu tangga liya. Wes ngrasane yuyu tak omong. Oh persis yo ngono kuwi ya. Wing kayak ketemu karo Yu Parmi pora, ya ampun. Aku mau lagi ketemu Yu, ya Allah. Wi katene halal bihalal, apa arep dodolan mas-masan to Yu? Ya ampun, aku ndelok kok ra umum belas, gawe mas-masan iki lho gelang ate teko sikut. Ketoke jilbaban kalonge didalan ning ngone ning jaba. Dawa-dawa, mungkin lho sak toko digawe kabeh jendera umum yuk. Jan ra cetha blas lambene bleuwenger abang. Ngono li koncone kok ya nyantel to ya. Eleh rasa gumun wi mas-masane pirang-pirang tapi ya ngerti ya utange ya pirang-pirang ting tlecek yuk. Utang ning aku iki lho wis 2 taun nganti saiki ra disaur-saur. Ya Allah. Wi anji arep tak parani tak tagih ngono wangi mesti mlengos. Sok apa pura-pura lali. Aja kaget. Lah kok kancane sijine ya krungu. He, rasan-rasan ki aja banter-banter kan aku marahi krungu. Ngerti ya, ojo kaget nek Yu Parmi ki masih pirang-pirang nganti sak sikut. Kalunge dawa-dawa. Aku ora kaget yo ya ora gumun. Lah nyapa? Lah kuwi lho dudu mas asli wong kuwi mas-masan. Aku ngerti leh tuku. Ora jan ra umum to ngeteni. Lah Ramadan tobat ta Ramadan telas kok bali kumat ya Allah. Lesan iki aja digawe rasan-rasan, apalagi sampai menyakiti hati orang lain. Naudzubillah, niki pahala ibadahe rontok, ilang musna kanthi dosa tok gara-gara rasan. Rasan, mangkane ngapunten. Mumpung wonten raga sehat, raga panjang yuswa, ayo monggo ketemu Syawal harus ada perubahan yang jauh lebih baik. Senengane rasa-rasan kendang dilereni kendang mari nggih, Bu. Ibu. Sing gawe ning rasa-rasan mari nggih. Nah, sing jak nggih berarti nglakon. Ning pancene nggih leres monggo, aja sok seneng rasa-rasan. Wong gawene rasa-rasan elek niku janjane rugi bagi diri sendiri. Lah nyang apa kok rugi dosane tambah ganjarane apik male dadi ka kalong. Sing untung ya sing dirasani piye to? Ngapunten makane nek dirasani karo wong ben ora lara ati ben gak gelo. Monggo gawe ngelmune Gusti Allah. Napa ilmune Gusti Allah? Itfa billati hiya ahsan. Tolak kejahatan dengan kebaikan. Jangan membalas dengan kejahatan yang sama. Dadi nek dirasani wong niku aja males ngrasani wong. Berarti ra padha-padha tukang rasan-rasan to. Nek difitnah wong niku aja males mitnah wong, berarti padha-padha tukang fitnah. Sandale siji dicolong karo wong kok golek ijol, golek malah nyolong sandale wong liya. Ora padha-padha malinge to ngoten niku. Jangan membalas dengan kejahatan yang sama. Padha-padha rugine, tapi tolaklah kejahatan dengan kebaikan. Nek dirasani, dilarani, dielek-elek, difitnah orang, panjenengan rumangsa orang lakoni, perbanyak istighfar. Untuk ketentraman hati sumende nyenyuwun maring ngersane Gusti Allah, muga-muga sing tukang rasane gendang diparingi sadar. Amin Allahumma amin. Tapi panjenengan pangapunten umpamane sing diomong meniku kok benar adanya, panjenengan tarah yo ngelakoni tenan, itu jangan cari pembelaan apalagi cari pembenaran diri. Ndang tobat nyuwun pangapura dumateng ngersanipun Gusti Allah.
mungkin Allah sedang mengingatkan kita melalui lisannya orang lain. Loh niki lho. Dadi puasa selawase. Mata juga napa niki, mata juga berpuasa dari melihat hal-hal yang maksiat. Kuping niki aja mung dienggo ngrungokne perkara maksiat. Oh, nalikane Ramadan seneng ngrungokne napa niku murotalan, pengajian. Nggih napa mboten? Lah Ramadan bareng lek ngrungokne kados ngoten niku diterusake. Wong niku sedaya nggawe tentreme ati kok. Nggih napa mboten? Wah, gua ya waya Ramadan sing dirungokne murotalan, sing dirungokne kosidahan, perdamaian, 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 perdamaian. Wah, kosidahan penak, solawatan cetong. Wah, bareng Ramadan entek. Wah. Misuh-misuh sing dirungokne perkara sing ora cetha meneh ngegosip tak. Jak ngaji selawatan gak gelem. Oh, bocah zaman saiki kadang-kadang polahe rak kados ngeten niku to. Nggih napa mboten? Jak pengajian angel, jak selawatan jare ketinggalan zaman. Ibune nyetel kosidahan jarine lagu kawak ra penak dirungokne. Ya harus lagu zaman now dong. Now. Eh? Nek zaman now kan biasane lagune sing sayang. Apa kowe krungu? Ira zaman now ya. Ceriting hatiku mengharap engkau kembali sayang. Nganti memutih rambutku ra bakal luntur tresnaku. Wis tak coba nglalekke jenengmu saka atiku sak tenane ra ngapusi isi tresno sliramu. Anake melu ngrungokne terus nyauri. Ho a ho e. Ya demen ngono kuwi gak apa-apa, kena-kena wae. Tapi kan kudu tetep gawe tata krama. Nggih napa mboten? Ya selawatane ya aja nganti keri, seneng sing ngono kuwi, tapi kudu seimbang. Selawatane ya kudu kenal. Aja mung ngono kuwi tok selawatan ra iso. Ya apa? Mpun kados mengaten. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya putrane kerja pengajian selawatan isi gosahan nggih ibu. Nggih ibu nggih. Enggak apa-apa demen lagu ngono-ngono kuwi ora masalah. Ganti selawatan ra ya penak to ya. Ngelingono urip ana donya kuwi mono namung sauntara. Godane maneka warna aja sembrono padha tobat. Selawatan Mas. Jaran goyang ya. Sih, langsung mawon, langsung we. Ya Rasulullah salamun alaik niku. Tapi nganu Mas siji, nek ngiringe diris mah aja dikoplokne kendangane ya. Kowe ngendangi karisma aja kendangan koplo. Menek karisma mbok kendangi koplo sing guri kok bingung, ndak jumbo. Kae Mbak Nela karisma apa Mbak Karisma? Soale jenenge kuwi ngono ya meh padha. Kayak jelak lagi ya podo Jawa Timur, begitulah. Ya Rasulullah, ngaten nggih, Mbak, mikir mana tuh? Namung setunggal? Setunggal dok? Oh kali, ayo monggo. Sagat sedaya nggih. Lama sini ala Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaih. Ya Rabbi asyani wa daraji al-fata ya jiratan alami. Ya uhel al-judi wa karami. Ya Rasulullah salamun alaih. Ya Rabbi asyani wa daraji al-fata ya jiratan alami. Bariki kendang tok. Kita hidup mencari selamat, hindarkan segala jenis maksiat, rajin ibadah, sujud bertobat, biar selamat dunia akhirat. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi asyhadu wa daraji anta ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Nah ngono.
Ya kendangane Mbak Nela rapopo. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin yang kanten sadi bu mulia kanten Allah. Nanti ngono kuwi gawe selawaten ora masalah. Aja mung napa niku bocah jaman saniki niku senengane lagu jaman now. Sing kawaki wis gak kenal. Selawatan jare ya wis gak penak. Ketinggalan zaman. Tapi ngapunten lho nuwun sewu, lagu-lagu jaman saniki niku nek kula rungokne isine lagu karo penyanyine itu niku ora kacek adoh. Dadi sing nyanyi karo sing dinyanyekno kuwi tidak jauh dari kehidupan aslinya si penyanyi. Tak rungokne iki ngono-ngono kuwi. Contone anu Zaskia Gotik ke yo ngono. Kenal Zaskia Gotik? Oh, kancamu ya. Salam ya. Mbak Zaskia Gotik, satu jam saja ku jumpa denganmu, satu jam saja ku dicumbu rayu. Nah, goro-goro lagu satu jam saja lho, lek tunangan karo Vicky ya mau sak jam tok. Bar kuwi sesoke pedhot, gak sido rabi nganti saiki. Malah ditinggal rabi Vicky karo Angelilga, mantane Roma Irama. Apalah, aku karo Mbak Angelilga lak boloplek tok. Aku elek-elek ngono lho. Nyatane ya ngono. Sapa Ayu Ting Ting, jenengan kenal Ayu Ting Ting? Lemu kenalan nang ndi? Oh, ndek TV? Oh, padha. Ayu Ting Ting lagune kemana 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 ku harus mencari kemana. Makanya rondo suwe nganti saiki gak rabi-rabi. Lah piye alamate pasu kok calon bojone? Dadi rong temu-temu nganti saiki. Nah, Syahrini kan kurang ayu apa? Kurang sugih piye? Kurang cetar piye? Kurang mon piye? Lho nganti saiki lho rong rabi-rabi gumun kok e. Jeneng ngawang-wang iki yo yo ayu jen cekli ngono ora rapi-rapi ora piye nek ku ngarani yo salah dhewe kok. Jangan memilih aku bila kau tak sanggup setia, kau tak mengerti aku, diriku yang pernah terluka. Makanya karo anak gak sida dirapi. Udah wis ngedang yuk, jangan memilih aku. Ya wis kasih itu. Pergi ke lain hati, kenalan karo Ashanti. Gawe lagu jodohku, maunya ku dirimu. Lah rabi tenan, tumus. Makanya kadang ucapan niku ya doa gitu. Makanya kudu hati-hati. Gini apa mboten? Sing mandi malah Mbah Surip. Oh, mandi nih kok. Gawe lagu tak gendong kemana-mana. Mau terima lagu tak gendong lho malah dadi kondang ora karuan sugih. Bar kuwi gawe lagu bangun lagi, tidur lagi. Bangun lagi, tidur lagi. Bangun. Lah kok gak gelem tangi ngantek saiki? Kebablas. Ya Allah. Nggih kados ngoten niku. Makanya. Makanya hati-hati nggih Ibu nggih. Napa melih kang tesih ngandut niku. Dadi ning jero ki ya dikulinakne jak selawatan ngono. Shalatullah salamullah. Ala Toha Rasulillah. Dadi karo ngelus-ngelus ngono. Dadi anake nangis ki ya teh gudang ki ya karo selawatan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, shalawatullah alaika. Menak to anake malah turu-turu. Orang malah anake nangis bareng wae Bang Toye, Bang Toye. Ya Allah.
telinga untuk mendengar kebaikan, barniku mata jangan untuk melihat kemaksiatan, tangan dan kaki ini kaya digunakne selawase kanggo ngibadah, jangan berjalan untuk kemaksiatan. Pokoknya ngempete niku aja mung nalikane Ramadan tok anggone leh maksiat, tapi leh maksiat niku mari selawase. Amin Allahumma amin. Ojo mandeke mung Ramadan tok, wah klambine rapet, jilbaban rapet, wah klambine brukut, nyanyine sopan. Tola'al badru alaina min saniyatil wada. Guyu paham pura. Ya Allah, nyanyine jan penak. Habibi nuril ain ya zakil hayali hashiba anisnin wal ghaira fi bani. Ya brukut-brukut ngene iki. Jilbaban ayu-ayu lagune kosidahan. Gak wani goyang paling ya mau ngene-ngene tak. Tapi Ramadan ente ya, mari kita bergoyang bersama-sama. Kalau wambine buwalek cowekak nek yo jaran goyang wer wer. Apa lagune monggo, tapi pakaian kan harus tetap sopan. Mun nyatane kados ngeten iki wong disawang ya pangga tetep napa niku ayu nggih napa mboten. Enak didengar oleh telinga, sedap dipandang oleh mata, bahkan menenteramkan hati nggih napa mboten. Dadi le maksiat niku ya kudu mandek selawase, tobat sak bener-bener. Karena apa? Hakikatnya halal bihalal niku nggih kados mekaten. Adanya halal bihalal itu diilhami mergo menungso niku duweni salah lan dosa. Nggih napa mboten? Sebab lumrahe wae menungso kok al insanu mahal khata' wa nisyan. Manusia itu tempat salah dan lupa. Menungso niku panggonane salah, luput lan lali. Ngapunten, Dek Risma. Kalih lenggah nggih. Sik rada maju. Ngapunten, bukane kesel, rumangsa rada masuk angin. Nggih, radi meriang. Memang dari kemarin dereng leren. Yang maklum mau balik kondang nanti yo. Benar, Allahumma shalli ala Muhammad. Kula napa niku demi awak kok gua bios kabeh niki ngapunten. Memang Dek Risma derek istirahat napa niku wit king nganjuk bablas Malang, Malang Trenggalek. Nembe wangsul ndek dalu siang ndek wau berangkat mriki terus teng jeng dalu Pati daerah Juwono menawi mboten klentu. Mah? Oh wetane mriki. Oh nginep kene ae. Bar niku terus dateng kene Rembang, bakdo Rembang terus dateng Grobogan. Ngapunten, rumangsaku wetenge rada njerodok pripun. Mboten, nek mugi-mugi paringi sehat kuat, insyaallah kuat. Hadirin yang kandang sate bemuliakan dening Allah. Wansul malih. Tetesno adanya halal bihalal itu karena diilhami menungso duweni salah lan dosa. Dosa dumateng ngersanipun Gusti Allah, salah marang sepadaning menungso. Pramila manusia niku urip dateng alam dunia pengen selamat dunia ngantos tu mekaning akhirat harus menjaga hubungan yang baik. Napa? Hablum minallah wa hablum minan nas. Ya kudu resik dosane kalian Gusti Allah, ya resik salahe marang sepadaning menungso. Dijaga hubungan yang baik ya kalian Gusti Allah, ya marang sepadaning menungso. Menawi kalian Gusti Allah diawali mulai Ramadan kelomben, sebab bulan suci Ramadan adalah bulan yang penuh dengan barokah, bulan yang penuh dengan maghfirah, bulan yang penuh dengan ampunan. Pangapura saking ngersani pun Allah Subhanahu wa taala. Lah ampunan dari Allah nalikane bulan suci Ramadan malah kita jaga baik-baik dengan memperbanyak amal ibadah, tinggal nutup dosa.
Sebab dosa niku mboten saged ilang, tapi saged ditutupi. Sebab menungso niku kadang-kadang menungso urip niku gawe dosa, kadang-kadang sengaja lan mboten kok, nggih napa mboten? Kadang sengaja lan mboten, mari tobat kumat. Mari kumat tobat meneh. Mari tobat kumat meneh. Enten apa mboten? Enten. Ketoke mari salat Allahu Akbar jamaah ning gone masjid, mulai nang omah ra cocok karo bojo ngono ya tukaran meneh. Ketoke mari salat jamaah ning gone masjid, mari bar mulih ngono pengen kopi karo bojone rong dicepaki. Kopi niki jane ngendi to? Ngerti wong lanang arep mulih kok masjid kudune kopi ngendi dicepaki. Gulane entek, Pak. Lah duwe wis sinae ora ndatuku gula. Ya kesel kok, Pak. Pak. Wong lanang nyambut gawe jungkir walik kok nyepakne kopi sambate kesel. Kados ngoten niku lho, nggih napa mboten? Kadang nyelatu, kadang maido, kadang batin Allah dan lain sebagainya. Dosa mboten saged ilang, tapi saged ditutupi. Wa'at bi sayyatil hasanah tatamhuha. Iringilah perbuatan jelekmu dengan kebaikan. Ibarate bantal amoh ledak reget ambune apek kok ditutup kalian sarung bantal ingkang sae resik amri ambune seger motive nggih sae bantal amoh niki sampun mboten ketinggal nggih napa mboten. Lah ini hanya bisa dengan memperbanyak amal ibadah dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal-amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal-enggal siro ngelampai amal kesainan supaya ento pangapura saka ngersane Gusti Allah lan ento suwarga sing ambane kaya dene langit lan bumi kang disiapake kanggo wong ingkang takwa. Dadi memperbanyak amal ibadah terutama hablum minallah dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nek ngomong perkara ibadah, menungsa gesang dateng alam donya niku, tiga kriteria ibadah niki monggo sami dilampahi. Napa tiga ibadah? Setunggal, ibadah badan, ibadah ritual. Ingkang nomor kali nggih menika ibadah sosial. Ingkang nomor tiga ibadah moral. Tiga ibadah niki saged dipunlampahi insyaallah uripe ayam tentrem selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Setunggal ibadah ritual. Ibadah ritual niku ibadah badan. Napa to? Salat. Salat niku ibadah badan. Ibadah ritual. Salat ugi minangka tanda yakti syukuripun menungsa dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Memenuhi haknya Allah Subhanahu wa taala, menungsa kudu nglakoni kewajibane sebagai hambanya Allah. Kewajibane wong Islam napa? Nglampahi salat. Nek ngomong perkara salat, wajib napa mboten? Wajib napa mboten? Berarti nek ngomong sholat niku wajib, berarti nek ngomong wajib sholat berarti kudu dilakoni. Ngakune agamane Islam sing nomor siji sing kudu dilakoni nggih menika sholat. Mbak, tangga kula niku enten wonge tukang mendem, tukang main tapi yo sholat, yo ora masalah. Sing penting nomor siji wong Islam pokoke sholat. Sebabnya napa? Sholat niki agar menjadi kebiasaan dalam kehidupan sehari-hari. Mengkon ewes dadi pakulinan, dadi kebiasaan, akhirnya menjadi sebuah kebutuhan. Jenenge wong niku nek wis butuh niku ora nglakoni ping pisan rak kaya-kaya wonten ingkang ical. Nggih napa mboten? Lah nek pun nglampahi sholat, insyaallah karena sudah berusaha untuk selalu mencari dan menggapai hidayahipun Allah kanthi nglampahi kewajiban ibadah sholat, insyaallah Allah Subhanahu wa taala nggih bakal paring hidayah memperbaiki akhlak. Niki memang sedaya butuh proses. Nek ana tukang main kok tukang mendem kok ya sholat,
bukan berarti munafik niku mboten, tapi hanya berusaha untuk menutupi satu dosa yang satu, tidak menumpuk dosa yang lain. Maksiate wis genah dosa kok. Ha wis maksiate dosa, mosok kewajibane ya wegah nglakoni. Paling tidak kewajibane kudu dilakoni. Penting perkara wajib niki monggo sami dilampahi salat. Sebabe napa? Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Gusti Allah rak ndawuhaken bismillahirrahmanirrahim. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Dan bacalah Al-Quran yang telah kami wahyukan kepadamu Muhammad, dan dirikalah sholat. Karena sesungguhnya sholat bisa mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Dengan mengingat Allah, gimana dengan melaksanakan sholat, itu lebih besar keutamaannya daripada ibadah-ibadah yang lain. Allah maha tahu apa yang kamu kerjakan. Nun sewu mangkane, nek enek wong kok gawene mendem tukang main gak dilokno karo wong kangkang. Wiki tukang main, tukang mendem gak sholat barang kiki gak ngopo ngono. Itu namanya adalah bisikan setan. Tapi sholatnya mongko penting kudu dilakoni. Perkara maksiat gak gelem mandek niku mengke urusane karo Gusti, Gusti Allah. Tapi paling gak sergap sobo masjid kumpul kalian tiang ingkang soleh, insya Allah bakalan ketularan. Uang niku ora apa jari kumpulan deh, gini apa mboten? Seneng kumpul karo uang soleh, insya Allah ya bakal dadi soleh. Seneng kumpul karo kiai insya Allah ya bakal dadi santri. Nek seneng kumpulane wong karo maling tok isu-isu ya dadi maling. Ora gelem salat mung kumpulane wong maksiat tok isu-isu ya dadi wong kang ahli maksiat. Dadi kan nomor setunggal salat niki monggo sami dilampahi sebab niki kewajiban salat tanda yakti syukur marang nikmate Allah. Inna a'toina kal kautsar, sesungguhnya kami Allah telah memberikan kepadamu nikmat yang banyak. Sejatine ingsun Allah wis menehi pira-pira nikmat sing akeh marang sira. Fasholli lirabbika wanhar, maka dirikanlah salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Mula lakonana salat krana Gustimu lan korbano sira. Dadi syukure marang nikmate Gusti Allah kanthi nglampahi salat lan seneng berkorban sedekah amal jariah. Lah sholat menika pangapunten, memang awalu mayuhasabu bihi abadu yaumil qiyamati sholat. Sing dadi pitakonan pertama besok datang akhirat niku nggih menika masalah sholat. Ngaku ning agamane Islam ngerti kewajiban tapi ora gelem nglakoni sholat, kamangka ya gelem urip, gelem nampa nikmat, sugih ya gelem, dadi pejabat ya gelem, tapi salate kok wegah, niku tegese wong sombong pengumuman. Sombong dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Lah kok dateng Kanjeng Nabi Muhammad nggih? Jenenge menungsa ra duwe isin ya ngono kuwi. Kanjeng Nabi Muhammad niku dijamin swarga karo Gusti Allah tanpa hisab. Niku wae purun nglampahi salat tok, nggih napa mboten? Gelem lakoni salat. Tidak hanya salat wajib termasuk sunah nggih dilampahi dening Kanjeng Nabi ngantos sukune Kanjeng Nabi niki abuh gara-gara Kanjeng Nabi niku remen sujud. Salate dangu ngono. Kamangka wis jaminan swarga. Lah awake dhewe niki lho, swarga wae rong genah. Kon nglakoni salat wegah. Sing salat wae urung karuan swargane mlebune cepet kok saya-saya sing ra gelem salat. Nggih napa mboten?
Lho ngono, kamangka menung sore kabeh cita-citane pengen mlebet swarga napa neraka? Pengen mlebet swarga to, nek wong waras genahe pengen mlebu swarga, ora ana sing kepengin mlebu neraka. Nggih napa mboten? Ini pun sudah diperjuangkan dening Kanjeng Nabi Muhammad. Nalika ning Kanjeng Nabi nglampahi Isra Mi'raj nyuwun maring ngersanipun Gusti Allah, "Ya Allah, aku hanya punya satu permintaan kepadamu ya Rob. Apa Muhammad, kula namung nyuwun sedaya umat kula agami Islam benjing sakit mlebet swarga panjenengan ya Allah. Amin Allahumma." Dadi besok niku umate Kanjeng Nabi Muhammad agama Islam kuwi besok kabeh bakal mlebu swarga. Allahumma. Kabeh mlebu swarga tanpa terkecuali. Mbak tangga kula niku ya wong Islam. Ya salat, tapi tukang anakne duit, Mbak. Niku dos pundi ya mlebu swarga? Tangga kula ya Islam, Mbak, tapi tukang mendem ya mlebu swarga? Tangga kula ya Islam, Mbak, salat sugih medhite ra umum. Cuwedhe tukang nyelathu wong, besok ya mlebu swarga kok. Ning perkarane mlebu swargane kapan ki lho sik urung cetha. Dadi gong genah kapane lho sik urung genah. Kamangka nuwun sewu. Contoh nggih, wong sugih bandane kathah Islam tapi gak salat, medhite ra karuan. Besok ki ya mlebu swarga. Ning urung cetha, wong pengen roh ambune swarga tok niku ngenteni 500 tahun kok. Ambune tok niku dereng wujute. Ngenteni ambune, ngenteni 500 tahun kok mlebune kapan? Berarti kan ya saking suwine keitungane itungan akhirat kamangka perbandingane satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Lah nek 500 tahun nang akhirat ngenteni swarga, swarga nek mlebune kapan? Mangane nek wong urip kok nganti gak salat, gak syukur nikmat, gak gelem ngedohi maksiat, nganti mati gak gelem tobat. Ki besok malaikat lae nyiksa yo katek. Alhamdulillah. Jenengan mlebet swargane pengen cepet napa pengen sing suwe? Menggok-menggok apa langsung? Ngoten. Langsung sing ngoten nggih. Langsung pengen cepet saran-saran kalian Kanjeng Nabi Muhammad nggih. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Yen pengen entuk treslan pangapura saking ngersanipun Gusti Allah, manut tresna dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Nek manut Kanjeng Nabi, nek Kanjeng Nabi wae salat, berarti wong Islam ya kudu gelem salat. Nek Kanjeng Nabi wis jaminan swarga wae tasih purun ngedohi maksiat awake dhewe ya kudu gelem ngedohi maksiat nggih napa mboten. Kula panjenengan sedaya niki nek arep maksiat monggo silakan. Tapi syaratnya loro wae. Nek syarat loro saged nglakoni silakan maksiat seumur hidup. Napa Mbak syaratnya? Siji. Silakan Anda bermaksiat tapi jangan pakai fasilitasnya Allah. Sing nomor loro, silakan bermaksiat tapi aja sampai konangan karo Gusti Allah. Loro tok wae gak sakang. Hah? Saking nglampahi napa mboten? Nek ora iso ya meneng ndang tobat to. Berarti kula panjenengan sedaya niki menungso kang nista nggih napa mboten? Makane salat. Lah salat ini jangan hanya sekedar dikerjakan tapi didirikan. Loh, apa beda Mbak didirikan karo mengerjakan? Nek pengen uripe ayam tentrem selamat donya akhirat mlebu swargane cepet, salat jangan hanya sekedar dikerjakan tapi didirikan. Niki butuh proses, butuh belajar angel awrat
godane abot, tapi nggih kedah berusaha. Napa ta bedane mendirikan dan napa niku mengerjakan? Nek mengerjakan kabeh wong iso. Kadang kula panjenengan sedaya menika salat kadang-kadang baru hanya sekedar mengerjakan kemawon. Butuhe gugur kewajiban ya wis bar, kembali ke masyarakat ya wis. Allah hanya dihadirkan ketika kita sholat tok, tapi sholatnya bar kadang-kadang karo Gusti Allah lali, enten apa mboten? Kadah, berarti ini baru sekedar mengerjakan. Kalau bisa sholat itu didirikan. Napa to maksudnya mendirikan sholat? Maksudnya mendirikan sholat adalah sholat jangan hanya sekedar gerakan ritual. Khusyuke mboten namung nalikane mendirikan sholat tok, mboten namung gerakan sholat. Tapi ajaran dalam sholat kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari. Sholat itu mengajarkan ajaran yang luar biasa. Napa to? Setunggal, sholat mengajarkan kita tentang tawaddu utawi rendah hati. Ndak kok rendah hati mbak nge, ngapunten. Anggota tubuh manusia niki sing paling diajeni rak kepala. Nggih napa mboten? Sirah. Menawi tangan dijiwet karo wong seiso mesem, sikil disaduk seiso ngempet nesu, tapi nek kepala ditempeleng karo wong kira-kira dos pundi? Nah, mesti ngamuk toh. Tapi nalikan yang sujud, kedudukan kepala dan telapak kaki sejajar. Karepe napa? Di hadapan Allah semua makhluk itu sama. Sugih melarat rakyat pejabat dateng ngersane Gusti Allah kabeh padha, sing bedakne namung iman takwane maring ngersane pun Gusti Allah. Salat mengajarkan jangan jadi orang sombong. Wae dhewe iki sombong sing arep disombong niki lho ya. Apa wong kabeh titipane Gusti Allah? Nggih napa mboten? Sombong krana sugih. Halah, sugih ya kaya apa? Bondo donya kabeh ora bakalan mati ora digawa. Sawah hamba ora bakalan digawa, omah gedhong ora bakalan digendong, bojo ayu bejane sing nemu. Alhamdulillah. Dadi mung titipan. Jangan bangga bondone kata sawahe ombo lemahe pirang-pirang, omahe gedhong magro-magro manggon ana pinggir embong sing nyawang ate padha ndomblong. Nanti nabrak mu bakul gentrong. Tapi jebule imane kosong, agamane melompong, senengane nganakne duwite. Wong sugih namung cukup dateng alam donya tapi sorot tumekaning akhirat. Naudzu bila. Lebih baik gubuk tua tapi jadi hamba Tuhan. Lagu niki sakit mas. Harga diri sakit nggih. Ayo, musik. Hah? Sakit toh? Sakit. Yo. Hah? Maine nik sing niki dhewe nadane. Lebih baik gubuk tua. Tapi jadi hamba Tuhan sak menen. Nadane napa niku? Oh Z, ya wis sak arep kula. Nadane sengah-sengah. Enje. Yo, musik. Kehormatan boleh miskin, kaya ngereng ngono. Demi kehormatan boleh miskin, demi kehormatan. Iki yo lanang.
Nek, rodok ndek. Rodok ndek saiki sak pira? Yo aja pasrah wae. Kok senenganmu kok pasrah wae. Demi kehormatan boleh miskin, demi kehormatan. Lah nadaku mau asline kan yo sak meneh lebih baik lo yo to wis kleru kono kok. Ayo. Aja kleru lo. Kehormatan boleh miskin demi kehormatan, demi keimanan boleh lapar demi keimanan. Jangan sampai dibungkar dengan apapun keimanan ini, jangan sampai ditukar dengan apapun harga diri. Demi kehormatan boleh miskin, demi kehormatan, demi keimanan boleh lapar, demi keimanan. Harga diri daripada bersepeda tanpa kehormatan. Lebih baik kupuk kuat tapi jadi hamba Tuhan daripada digendut tanpa keimanan. Hanya dengan kehormatan diri jadi berharga, hanya dengan keimanan hidup jadi bahagia. Demi kehormatan boleh miskin, demi kehormatan, demi keimanan boleh lapar, demi keimanan. Jangan sampai ditukar dengan apapun harga diri ini, jangan sampai dijual dengan apapun keimanan ini. Demi kehormatan boleh miskin, demi kehormatan, demi keimanan boleh lapar, demi keimanan.
kayak siapa? Siapa kuwi? Oh, akademi. Nah, iya. Menjene mriko Indosiar nek kula Indo mriki mawon. Hadirin ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah. Tapi harta yang kita miliki sekarang niku jangan dibangga-banggakan sebab sedaya mung titipane Gusti. Gusti Allah, sugih aja mentang-mentang aja dupe sugih banjur apa banjur do semuge. Aja dupe sugih banjur do se muke aja dupe suke banjur dosa muke bondo amung ngilem besok bakale mule bondo amung ngilem besok bakal mule selawatan Sik mandek. Kersane ibu-ibu, bapak-bapak selawatan cek nemireng nggih. Ayo monggo. Sholli wa sallim mandek. Sik op. Nek aku ra ngene iki men. Ayo, sik. Leren sik. Sholli wa sallim da iman ala mada. Sholli wa sallim da iman wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi qad wahada napa hartanya banyak depositone ning ngone bank pirang-pirang tapi nek wis mati itu bukan harta kita lagi nggih napa mboten itu bukan jadi rezeki kita kalau sudah mati hak milik selesai nek gak percaya jenengan jajal mboten klambine lho sing dek karisma ngene iki lho umpamane karisma mati ganti mori leres napa mboten. Alah, mbok gombal apa kaya apa wae, mbok klambi elek kaya apa wae, mati ganti mori. Mbok sugih melarat pejabat profesor insinyur direktur. Bupati, wali kota, presiden, kuli, petani nek mati padha klambine gawe mo. Mbok sugih kaya apa ta omahe gedene ra karo-karuan mewahe jan ora umum. Regane mlayatan tapi nek mati selesai hak milik. Conto, bapake sedo, matine nang omahe dhewe. Omah iki sing bangun ya bapake sing sedo niki. Jelalah sedone niku wis dalu. Keluarga tebih dereng sami mlumpuk, putrane maringi pengumuman. Nek basa Madiun bahasane ngeten. Dumateng para pentakziah sedaya, kranten wekdalipun menika sampun dalu, keluarga tebih dereng sami ngempal, jenazahipun bapak kepeksa dalu menika dipun inepaken rumiyin dateng mriki, nembe dipun sareaken insyaallah benjing tabuh jam sedasa enjing. Niki basa Madiun. Nek basa mriki tas pundi? Sami nggih, basane nggih diinepaken ngoten nggih. Ya nginep ngono nggih. Saniki mu kula nyuwun pirsa lumrahe nginep ki nang omahe dhewe napa nang omahe wong liya. Ra nang omahe wong liya to? Nginep niku nang omahe dhewe napa nang omahe wong liya? Nang omahe wong liya. Lah nang omahe dhewe ngapa diinep-inepno? Nginep niku basa nang omahe wong liya. Lah niki lho bapake le mati nang omahe dhewe. Matine urung suwe. Jasate sene omah ke bapak elek bangun jungker wale awan gawe pengi-pengi digawe awan golek dhuwit ngembangun omah matine rong suwe anaknya dengan teganya mengatakan bapak dipun inepaken rumiyin nang omahe dhewe dinep-inepno berarti hak milik ra selesai nggih napa mboten. Makanya jok bangga bandane pirang-pirang belum tentu itu jadi rezeki kita nek mati ya wis selesai dadi rezekine ahli waris kok. Makane digawe ayo-ayoan ngene mboten.
Rezeki kita yang sebenarnya adalah harta yang kita belanjakan di jalan Allah kanggo sarana ngibadah. Gini apa mboten? Salah sawi jeneng sedekah jariah, bantu fakir miskin, nyantuni lare yatim piatu. Kados niki dek wow. Niki dados jariah ganjarane, inilah rezeki kita yang sebenarnya ngunduwe besok datang swarga nipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Allahumma. Mangkane leh aweh sedekah jariah seneng amal ojo nggawe eman. Ampe wong jaman saiki jak ngamalno angel yo ora karo-karuan nok mesti dadak kakean itungan nok. Ngarep nyumbang masjid ngono itungan kok yo nek tak lebokno 1000 iki kok eman-eman. Anakku sedelong kas bodo njaluk klambi anyar. Ngarep lebokne 50000 iki kok yo abot men walah-alah. Jajane nang omah kok yo entek. Berase yo entek. Arep 10000 kok yo seeman men. Alah jaman saiki apa-apa mundhak. Walah. Anakku nek ra lawuh ayam goreng yo ra gelem. Arep nyemplungi 5000 bapak-bapake kok yo abot men. Dinggo tuku rokok sik oleh separo. Arep nyemplungi 2000 lho ya sik mikir walah alah sik kenek nggo bayar parkir. Nek kengko tak cemplungne lek bayar parkir gawe apa ora litok sing dicemplungne ya mung 1000. 1000 sing dipilih ya sing crik. Crike rupane ireng ambune basem. Jebule mari dinggo kerokan. Walah ya Allah. Lek ndongoe kaya yak-yak oh ya Allah. Kula nyuwun dhateng panjenengan ya Rabbi. Kula mboten kiyat kalian siksa neraka panjenengan ya Allah. Jenengan tampi tobat kula ya Allah. Kula pengen dados ahli swarga panjenengan ya Allah. Kula nyuwun swarga panjenengan ya Allah. Paring ana kula rejeki kang kathah ya Allah. Kula pengen budal haji ya Allah. Malaikate krungu nyauri 1000 bro. Jan emane ra umum ibu jenengan cinta masjid napa cinta mall masjid alhamdulillah pak bapak cinta masjid napa cinta mall pak masjid alhamdulillah ising guri cinta masjid napa cinta mall jujur ki ora masalah kok disekseni malaikat cinta masjid napa cinta mall. Oh loro karo. Oh ya ora masalah. Pilihan nek. No. Cinta masjid nggih, Bu. Kira-kira jenengan nek gadah dhuwit 1000 ngoten payune teng masjid apa teng mall, Bu? Ngene iki jenenge bingungke malaikat to. Jare cinta masjid duwe dhuwit 1000 payune neng ngone mall ora nang masjid. Lah seneng masjid sing payu sing pinten, Bu? Ngono nggih nyuwun swarga. Ra umum. 1000 gawa ning ngene mall tukokne klambi api kaya apa nek waleh utawa gak sedeng ya tiwas dadi gombal mah. Tapi 1000 gawa ning ngene masjid mambana masjid lillahi ta'ala fid dunya banallahu baitan fil jannah. Sapa wonge gelem sedekah jariah kanggo papan panggonan sarana ibadah ning alam donya, Allah bakal paring ganjaran omah dhateng swarga. Allahumma. Mangkane le sedekah ijo gawe iman, as sedekah tu litafil balak, sedekah ki ngedohne balak. Diniati sing ikhlas, ora saikhlase. Saikhlase nyolot ra metu duwite. Menungsa iki lek ngomong perkara sedekah lan anji apa nek ngomong perkara sedekah nek kota amal senjatane leh muni rak mesti ngene lah sing penting kan saikhlase to Mbak. Nek saikhlase lho kota amal ra metu malah tambah ikhlas mergo ra sida metu duwe. Nggih napa mboten? Lho ya to ngaku diaturi. Sing saiki kok ngisi kota amal diniati kanthi ati sing ikhlas. Mergo hasil jenengan leh ngamal tur ikhlas ki besok ya diunduh-unduh dhewe. Nggih napa mboten?
Makane jok sedako jok gawe eman. Ya Allah, ya Allah, kita gelem Jumatan nenek kota amal liwat. Astagfirullahaladzim, nyangapa lo kang dompetku keri ranyem pelungi keri yuk pendak Jumatan. Nek ra ngono etok-etok raruh, kota amal kok doduan etok-etok gayane wiridan. Astagfirullahaladzim. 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 Kota amal nyenguk nang ngarepe subhanallah. Subhanallah. Saya murem, saya tambah ruwet. Subhanallah, subhanallah. Saya dibuantene tas beleng ngunyerne yo wer wer wer. Subhanallah, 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 subhanallah. Andinge ngerti oh lagi wiritan paling gak roh. Akhirnya kota amale digeret, dilirik wis liwat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tiang mriki genten ngoten niku. Hah? Mriki genten. Oh, mboten. Hah? Yo enak to. Oh, kathah. Tiange nggih dugi. Oh, dugi. Manggone neng ndi? Manggone. Eh, manggone neng ndi? Eh, neng ngarep. Lungguh apa ngadeg? Ngadeg. Kek gawe klambi apa? Ireng. Alhamdulillah. Matur nuwun lho ya. Wong samene mbane mau berarti ngenteni wong medhit. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Mangkane yakin nek purun sedekah jariah ton riyati syukur marang nikmate Allah, Allah bakal ngijeli ingkang langkung ka. Kata yakin mboten lho wa yarzuqu min haitsu la yahtasib, Allah memberi rezeki melalui jalan yang tiada disangka sangka. Makane ojo sombong karo bondo titipane Gusti Allah. Ojo sombong gara-gara rupane ayu. Ayu ki lho awete ya sepira. Mbok didiem pulana kandela kaya apa to nek tuwek ya panggah tuwek. Umur ira kene diapusi piye. Nggih mboten. Karisma saiki sik ayu, sik enom. Mosok. Hah? Muni mosok gayamu wit mau mandeng ae ngono. Mboten. Ayu no, nyatane payu kok. Wis sing rabi aku ya bagus. Kono lek sing keterne aku rene iki ya bojomu. Kowe bojoku kok takok kok ya. Wong ya teko ya genah teko. Suamiku kan setia. Ada karisma berarti ya ada suami tercinta. Maafkan aku yang teng wingke. Mboten sik to. Yang jare ndek wau ayange wis diunggahne kok rene ngono. Teng pundi? Oh, malah teng ngandhap to. Mboten sah dicep ning debok. Pun ngeten mawon. Wansur malih sampun yang. Nek wau tes teng ngandhap. Karisma saiki sik enom, makane sik ketok ayu, sik ketok seger. Jajal kok 50 taun kas. Enggak, nek napa? Nek lagi piro? Lah ketoke umure piro? Heh, 12 taun. Makasih lho. Lagi 32 lho, bener. Leres. Heeh. Nek 50 taun kas umure 80. Jangankan kok seger, wong nyawang wis wegah. Eh ora doi. Nggih napa mboten? No ayu niki titipane Gusti. Gusti Allah disyukuri apa yang sekarang kita miliki. Ayu rupa,
dibarengi kanthi akhlak ingkang sae sregep ngibadahi insyaallah besok dadi widodari ning swarga. Amin Allahumma amin. Rupane ayu tapi ra tau ngibadah polahe ra genah ya bubrak nggih mboten. Wong jaman saiki diwene rupa ayue ya Allah ya sik kurang-kurang syukure. Enten mboten? Alis sik wis api ngono dadak digewenti dikewerok ganti modal celurit. Ya Allah. Irung kurang dawa diduwawakne. Lambe kurang kandel disontek dikuandelne, gak ngono kurang trimo dintupne tawon mari dadi jedir. Mbok ya disyukuri ngoten lho ya Rabbi ya Allah ngapunten apapun sekarang yang kita miliki kok dimanfaatkan sebagaimana mestinya dadi ngibadah kok dadi ganjaran kados dene kula panjenengan sedaya ibu ingkang sampun semah bu bojo seorang wanita golek ganjaran lewat sing kagung niku jan gampang kok bu estu pemeneh wajah ini bibir aja tinggo nyelatu tapi tinggo syukur nggih Bu. Besok nang akhirat ki nang neraka ki sing akeh ngenggoni ki ya wong wedok. Wong lanang nggih enten Kanjeng Nabi yo eneng sekedhik yo yo rasa idrik. Ora saiki iki berarti yo akeh, tapi saake-akeh penghuni neraka piantun kagong tetep kalah jumlah karo wong wedok. Wong wedoke pangkas sing tetep akeh. Lah nyong apa to Kanjeng Nabi kasus sing kang kathah napa ternyata kasus sing paling akeh wong wedok ki mlebu ning ngone neraka ora krana ora salat, ora krana ora ngaji. Yo ngaji yo salat, tapi kurang syukur apa sing dinehne karo bojo. Lesan niki lho kurang nyeneng ke diwenehi rejeki iki kudune ya sithik alhamdulillah akeh ya alhamdulillah matur nuwun ingkang kathah nggih Mas lho kudune ngono ora sithik dicelathu akeh ya dicelathu oh alah ya mung iki tok to hasilmu iki nyambut gawe ya ana yaene iki ya mung iki tok to alah Mas Mas alah ora syukur ah ngono wong kakung kok kon betane ngomah iki piye angkene ngene wong menok yo yo ngono alah wis iki duwe blonjo ki ya disyukuri alhamdulillah nggih Bu nggih gek sing kakung ki diopeni garwa kuntur ki gek dicepakne apa remenane sing kakung ki apa Mas monggo kopine monggo enggak dipun unjuk mekene adem mboten enak. Baterine entek iki karepe wonge kondang medhun. Iki jam piro to? Hah? Oh jam 8 wis. Kuwi jam kok dikorupsi. Wangsul male, Mas ngersakaken dahar sak menika napa mangke. Lho tadi disyukuri ngoten lho. Oh ala mung krana dhuwit blonjo kurang eleh nyente-nyente ning ngene bojo. Renek kopi. Njaluk kopi budhal ngene warung kana. Titenan mung trima kopi kok gak gelem gawekne. Sing kakung akhire sregep ning ngene warung trima tuku kopi tok. Aja maido sing kakung lho. Nek budhal ning ngene kopi mergo kesregepen ning ngene ning warung ora mung tuku kopi tok tapi dituku sak bakule. Mangkane garwane diladosi ingkang sae nggih Bu. Garwa kondur iki panjenengan leh nyambut ya karo mesem. Assalamualaikum dibuka lawange. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Mas panjenengan sampun kondur gek karo mesem. Meseme bojo karo wong kakung karo garwane ki ngono ganjarane padha karo haji ping siji. Ui. Di Mas haji ping siji. Bar kuwi gek tangane astane garwane gek nanti cekel gek nanti ambung. Ngambung tangane garwane ki ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Apa meneh nek garwane jenengan ireng kan mirip to Bu? Padha ireng.
Dadi sing pengajian dalu niki umpamane garwane enten sing mboten nderek mengko dugi dalem ya. Assalamualaikum Mas karo mesem. Kaji ping siji. Ketemune. Kaji ping pindho gen nanti cekel. Ngana, Dek dengaren men kok ngambung tanganku nyang apa? Pengen itu ganjarane Hajar Aswad Mas. Bar kuwi papasan karo bojone mesem. Wis mapan neng kasur badhe sare Mas. Mesem sing akeh kuwi ganjarane ya kaji bolak-balik, tapi nek kakek leh ngguyu bojomu sing bingung, obatmu entek ta Bu. Ya Allah. Paman Sri Ala Muhammad. Hadirin yang kantan sati pun mulyakan dening Allah. Dadosna rupa ayu titipane Gusti Allah, aja nganti ora disyukuri, kudu sregep anggone ngibadah. Aja tupe ayu salat ora tau wene rupa ayu sithik wedaan kuandel bar kuwi ngono waya manjing salat wudu wegah. Wedi nenek wedakku ilang lho Mas. Penyanyi aja ngono lho. Wedak ilang didempul neh sik kenek, nyawa ilang golek nang ndi. Aja tupe ayu salat ora. Aja tupe ayu banjur doke. Nek kemayune dasare ayu ya ora apa-apa. Ngelingono tuamu kempong perot ora. Ayu rami tuhu no kubur bakal dibendu. Sholli wa sallim da iman ala mada. Sholli wa sallim da iman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali sobat dengan rupa ayu sing ganteng ya ngono aja dupe bagus awak sehat urip sak karepe dhewe. Ingat masa muda gunakan dengan sebaikmu mungkin untuk banyak beribadah, jadilah generasi yang bermanfaat. Aja dadi generasi sing ora manfaat tapi malah senang membuat resah, suka membuat keributan. Enten apa mboten? Oh, senengane malah dem-deman ngombe whisky arak brandy oplosan. Aku kok nerangono seneng nyandu obat-obatan terlarang, heroin, ganja, sabu-sabu, pil koplo, pil kentok, pil kocrok, lan sak liyane. Ya Allah, mau jadi apa generasi ini? Nek senengane mung senengane bermaksiat. Nasib Indonesia terletak kepada para generasinya. Alhamdulillah menawi masyarakat pun dimriki Pondohan Purworejo generasinya ngawontenaken pengaosan halal bi halal, ora mung trimo seneng-seneng tapi jroning suka kelawan suka tetep eling lan was padha. Alhamdulillah kesehatan niki dijogo, jangan dirusak dengan yang namanya minuman keras dan obat-obatan terlarang, hal yang bermaksiat. Naudzubillah merugi diri sendiri. Sehat niku kan larang regane to, nggih napa mboten? Sik enom, sik sigra. Oh, gunakan ibadah, jadi generasi yang berjuang, yang bermanfaat bagi masyarakat banyak. Ngono nek wis lara ora iso apa-apa. Wis lara ya. Jan ra karu-karuan. Kekasih tak menggiurkan. Permata tak menakjubkan. Jabatan tak mengagumkan. Lingkungan tak menggairahkan. Apabila penyakit bersarang di badan, dunia tak lagi menjadi ukuran. Sakit Mas nilai sehat. Insyaallah. Sakit. Nek sakit sakit, nek ora tak golekne liya. Sakit. Nek mangkat no.
iso. Ayo. Kok lagu apa? Nilai sehat ujarane iso. Lagu nilai sehat. Hah, sing iso kendange tok yo kudu liyane barang ge saged no. Sik, tantu saged napa mboten? Lah, golek liyo. Kalau sakot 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 lagu ni apa? Madani. Oh ya Allah. Jadi kesehatan kudu dijaga, jagalah sehatmu kawan. Syukuri nikmatnya Tuhan. Gunakan sehatmu kawan. Berjuang di jalan Tuhan. Betapa tingginya nilai kesehatan. Tadi tinggi, kenapa? Itulah hartamu yang tak terbandingkan. Tadi kesehatan yang monggo sami dijogo. Neng yo sehat lahir, yo sehat bati, batine yo jasmani ne yo rohani, rohani ne. Jangan mentang-mentang masih muda, ojo mentang-mentang awak sehat mati ne sesuai. Belum tentu kematian datang ne sak wayah wa. Wayah makanya neng alam dunia urip ojo sembrono podo tansah ngati. Ngati niku teng cerita pewayangan digambarake nggih menika wayang gareng. Ngapunten mboten enten cagakan mik niki. Wonten. Cagakan mik wonten. Enten nggih? Heeh. Tiang mik cagakan. Nah. Cagakan mik, Pak. Senes debok cagakan mik. Nggih. Nggih, soalnya Derisma sak menika ngaji jarang banget beto wayang. Ya aku pendek wae ya terus pendek banget ngono. Mbok aja sensi nemen-nemen ngono po karo aku. Nah terus nek sakmene iki mosok lek ku nganu ya. Ngapunten. Nggih, radi. Nggih. Kak sedeng iki mike ganti nek ngono. Mike sing niki mboten cekap mlebet mriki. Wah, niki sing. Amit, amit. Ngapunten. Sampun. Aja dhuwur-dhuwur. Ngece aku. Peh mubal iki cilik. Semampai, semeter tak sampai. Sampun, sampun cekap. Aja. Ah, niki. Niki salah sawijining punakawan. Punakawan niku wonten papat. Ki lurah napa niku? Napa Ki Lurah Semar, Gareng, Petruk. Bagong, niku pono kawan. Yang apa kok pono kawan? Pono niku ngerti kawan niku batur. Wong urip dateng alam donya niku nek golek kekancan, niku kudu golek kanca sing ngerti. Ngerti dalan sing bener endi dalan sing salah. Dadi iso ndudine iso ngemutaken nalikane kancane kuwi ngono lewat dalan sing kleru dibenerake. Pono kawan niku nggih ngaten. Makane Pandhawa 5 Puntadewa Werkudara Janaka Nakula lan Sadewa sing ngemong menika pono kawan papat. Semar, Gareng, Petruk lan Bagong. Mula dadi Pandhawa 5 satrio sing ngepenke nggone do wajib 5. Senadyan to dadi satrio tapi tetep manembah maring ngersani pun Gusti. Gusti Allah, beda karo Kurawa. Kurawa niku tegese kurang waspada. Wah, gurune ra cetha, Pendeta Durna. Patihe jenenge Sengkuni. Jane pamane dhewe tapi lecete ra umum. Makane Kurawa ya ora genah polahe. Donya niki kok model pejabate kok kaya Sengkuni, rusak. Heeh, senengane apus-apus, adu domba. Wah, jan ra genah belas. Lah, nek golek kanca, golek kanca sing ngerti. Punakawan salah sawijining nggih menika Gareng. Gareng Cakrawangsa. Cakrawangsa, Cakra niku gamane Kresna sing iso munyer. Niku Cakra. Wangsa niku tegese wektu. Tegese napa? Menungsa urip dhateng alam donya tidak bisa lepas dari yang namanya waktu. Kita hidup ini diatur dengan yang namanya waktu. Gunakanlah waktu sebaik mungkin nek gak pengen dadi wong kang rugi. Nek niki Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dalem menika Gareng saged sowan wonten ing Purworejo Pondohan. Dados pundi sedaya kabaripun? Sami sehat nggih?
ngaturaken sugeng riyadin sedaya kalepatan nyuwun ageng isih samudra pangaksami. Nderek tetepangan jeneng kula menika Gareng. Kula niki wong cilik tapi lambange wong kang ati-ati. Kula digambarake mripat mendelik kironing dhuwur, irunge mbangir gedhi. Niki irung mbangir. Wetenge jembluk gedhi, sikil kujinjit, tangan kucekot. Niki mripat mendelik kironing dhuwur ateges, menungsa urip dhateng alam donya niki. Ayo monggo sing gedhe syukure marang nikmate Gusti, Gusti Allah. Jangan hanya melihat ke bawah. Ya, jangan hanya melihat ke atas, tapi lihatlah yang ada di bawah. Ungdur ala aswalam minkum balatang dur ala faukokum. Lihatlah yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Wong urip niku nek sing diingeti kok ning dhuwure, terus akhirnya ning ati niki ora timbul sifat syukur. Sing ana sifat dengki, sifat srei, sifat iri. Dengki, iri, srei niki kok diopeni menungsa niku bakal kena penyakit tersiksa batin, lorone ra umum. Tanggane tuku kalung atine bingung. Tanggane tuku gelang, kamong-kamong nyawang awak langsung meriang. Tanggane tuku montor langsung budhal ning rumah sakit opname. Diendangi karo tangga kiwa tengen sing ngendangi akeh. Matur nuwune ya ora umum. Matur nuwun sedaya purun ngendangi mriki. Niki Dewa kok rombongan kathah bidha mriki numpak napa? Tanggane nyauri, Dewa ujane badhe budha mriki nggih bingung, badhe numpak napa? Tapi alhamdulillah tangga ngajenge panjenengan niku Dewa lho, badhe kemawon tumbas mobil anyar, mobil niki Dewa nembe dugi, akhire sedaya sing badhe ngendangi jenengan dijak ngrayen mobil anyar pisan sekalian ngendangi panjenengan. Lah kok wonge krungu terus mati. Tuh tersiksa batin, makane oleh-oleh wong iri kados ngoten niku. Lihatlah yang ada di bawah kita. Masih banyak yang hidupnya serba kekurangan dan serba kesusahan. Disyukuri apa yang sekarang kita miliki. Isa numpak mobil disyukuri alhamdulillah. Rasa meri sing isa numpak motor mabur. Enek sing ora isa tuku mobil nanti-nanti numpak motor. Nggih napa mboten? Sing isane numpak motor, isane tuku motor, ra iso tuku mobil, ya disyukuri alhamdulillah. Iso tuku motor, bathi rada irit, tuku mobil kuwi ngono nek rusak ragate ya akeh, bensine ya luweh lah, larang luweh akeh. Motor disyukuri alhamdulillah ana sing ora iso tuku motor nendi-nendi isane mung tuku sepeda. Sing isane numpak sepeda ora iso tuku motor ya disyukuri alhamdulillah. Berarti ramben sini pengiritan nendi-nendi ya rodok cepet numpak sepeda. Ana lho sing ora duwe sepeda nendi-nendi mung trimo mlaku. Nggih napa mboten? Sing isih iso mlaku ya alhamdulillah disyukuri, rasa mere senumpak motor. Sikile sik utuh, sik diwenehi sehat. Ngelingono ngapunten nenek sing ora iso mlampah. Napa niku sebabe lumpuh, Masya Allah, sing lumpuh ya disyukuri alhamdulillah. Senadyan ora iso mlaku tapi tasih gesang. Eneng lho mlaku ra iso, sikile utuh, tangane ya genep tapi nyawane renek. Nggih napa mboten? Dadi menungsa niku sing gedhe syukure marang nikmate Gusti, Gusti Allah. Wetenge jembluk gedhi, tegese dadi wong niku aja sok seneng mangan barang sing ora halal. Mangan barang riba, leh hasil ngapusi, korupsi, nganakne duit, niku ora apik ora becik. Usaha sing halal sing diridani dening Gusti, Gusti Allah. Semono klik dadi pejabat, aja sok seneng mangan duwite rakyat. Ngelingono ora bakal iso dadi pejabat nek ora ana rakyat. Leres napa mboten? Sikile jinjit, tegese dadi wong ki mlaku sak mlaku kudu ngati-ngati. Syukur kakinya digunakan untuk berjalan di jalan Allah. Jihad fisabi, fisabilillah. Jihad ki ora kok kudu gawe bom. Niku mboten. Apane sing rusak? Oh, sone rusak. Ngutara disewakne nek enek sing rusak, enek sing konslet siji loro ki wajar, tarah barang disewakne kok ya. Kan enek ijole to, dibayar to. Son sistemmu disewakne gak pengen rusak, rasa mbok sewakno. Kelonono nang omah kruku kono. Wala. Tadi dar, napa sikil niki lho mlaku
usah mlaku kudu ngati-ngati, gak kudu gawe bom. Kayak orang mati syahid, mati sangit. Rumah sana nek wis bunuh diri ngebomi sing ora padha karo yakinane ngono ki terus langsung syahid mlebu swarga. Rumah sana swarga ngene bae apa piye? Sangit. Ngono ke sangit iya. Kita Indonesia ini negarane aman, tidak dalam kondisi peperangan. Semuanya harus saling menjaga ketentraman, harus saling menjaga persaudaraan. Kudu dijaga lae kerukunan. Nggih napa mboten? Jihad gak kudu gawe bom. Sikil dienggo mlaku nang masjid nalikane krungu adzan niku ya jihad fisabilillah. Dienggo pengajian, mlaku nang istighosahan, dienggo silaturahmi, halal bihalal, nyambangi sedulur. Lho ngoten niku ya termasuk jihad fisabilillah. Sing kakung bapak-bapake nyambut gawe sing halal dienggo keluarga, niku ya jihad fisabilillah. Ibu-ibu ngladeni sing kakung kanthi sae niku termasuk jihad fisabilillah. Generasi muda dadi generasi sing genah, dadi generasi sing saleh, ngabekti dumateng tiyang sepah niku termasuk jihad fisabilillah. Dadi gak kudu gawe bom, dadi ngati-ngati. Semono kulit dadi pejabat aja sok seneng ngidek-ngidek rakyat. Bar niku irunge banjir gedhi. Tegese dadi wong ki aja sok seneng ngambungi sing duduk ngene hae. Nek wis duwe hojo dhewe ki aja golek liyane, Pak. Nggih, Pak, nggih. Jangan terong aja diuntir-untir mundak warnane biru. Bojone wong aja dipikir nang awak marai kuru. Dadi piyantun kakungi mbok yo sing setia ngono lho, ya Pak ya. Sing nguri ya ngono nang omah wis padha duwe bojo burung. Nek nek eh. Oh, sik Joko kabeh iki. Oh, Joko. Oh, Joko. Oh, Joko-kondo-kondo. Ya nek wis nang omah wis duwe bojo nang kene iki aja sok lirak-lirik nang gone penyanyine. Dosa. Hah? Nek ngingeti tok ora apa-apa tapi aja main ati. Ngono. Maksudnya dadi wong ki kudu sing setia, nggih Pak nggih. Pak. Ibu-ibu ya ngono, sing setia ya Bu ya. Heeh, aja dadi pelakor. Perebut laki orang. Bapak-bapake ya ngono. Jangan jadi orang yang suka merebut perempuan orang lain ya Pak ya. Ngeling ana mbiyen ketok apa saiki mau ketok apa ngono lho Pak. Mantan nanyare kaya yak-yak oh. Kangen sithik eh sayang. Sayang terus. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni maduning wahyu. Janjimu tansah sumimpan jroning kalbu. Duku sama babujanku jaluk citra janji doni masiro kang merahati hamung siro dati hati rino wangi aku tansah angen teni koyok yak yak oh ibune yang ngono manten nanyar kangen karo bojo sidre gayane muskurane. Kan senengane Indianan. Nek Hosaiba iki wis kawak. Ya sing kuna, ya sing saiki ya no. Hamtere bina berhine sakote. Ora ngono ya, muskurane. Wong India ki asline lenggahe lagu iki diilhami dari masyarakat Indonesia kok. Tenan niku. Contone muskurane ki wajah tumeho kun kunane ki wajah tumeho cia caena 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 ya oh, caena caena iki lho
Nah iya toh kan diilhami dari masyarakat Indonesia. Cia jaina jaina, kan jaina enak, jaina enak. Harapiare jia jaina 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 harapiare piare bae kae le mangap-mangap kaya arep nerok-nerok ora lama sholli ala Muhammad dadi ngati-ngati cah nom-nom kae ya ngono. Lagi pacaran aja neko-neko, pacaran ki jane ora oleh. Jaman saiki ra kuat ngempetin ndang njaluk rabi ngono lho. Cah nom saiki sik cilik-cilik sekolah SMP SMA wani yayang-yayangan nyeluk pacare mama papa. Nek ra ngono ben ketok syariah umi abi. Lagi ngapain umi? Aku lagi ngerjain PR abi. Sudah makan belum kamu Abi? Sudah Umi, ini lagi didulang sama Mbok. Alah, gaya titik-titik selfie, titik-titik selfie diunggah nang Facebook karo Instagram. Cintaku hanya untukmu, aku tak bisa hidup tanpamu sayangku. Happy anniversary. Jarak sesasi pedot syukur ora. Putrane dijogo sing sae nggih Ibu. Nggih Pak nggih. Tangane cekot tegese dadi wong ki aja sok seneng pepenek drebek liyan sing ora taren hukume dosa. Maling nyolong jupuk ora apik ora becik usaha sing halal sing diridani dening Gusti. Dening Gusti Allah ngati-ngati urip nang alam donya aja sembrono yen ora kepengin cilok kondang padha tobat to maring Gusti Allah ingkang maha kuwasa. Insyaallah muga-muga selamat nang alam donya nang akhirat entuk swarga Allahumma amin. Nek pengen entuk swarga ayo urip dateng alam donya membenahi di diri. Lain lubuk lain airnya lain pula ikannya. Saged lagu niki. Hah? Mboten saged. Oh iya. Hah? Kecil ki iso apa ora aja nantang ya terus ra iso. Wah, kecil iki yo saged yo. Lagune apa? Saged lagune iki? Oh, pasrah ya wis berarti ra iso. Mboten saged nggih pun mboten napa-napa. Lain lubuk, lain airnya, lain pula ikannya, lain orang, lain kepala, lain pula hatinya. Ada yang berbudi, ada pendengki, ada yang pemarah, ada peramah. Lain lubuk, lain airnya, lain pula ikannya, lain orang, lain kepala, lain pula hatinya. Tanya dirimu, termasuk orang yang manakah? Yo senadyanto isone jawab iya ngono ki dijawab sing kompak ngono lho mosok jawab iya ngono ra iso yo sing kompak. Tanya dirimu termasuk orang yang manakah iya yo wis ngono tak. Lho, ya kono ketok yo bayaran kok piye to kowe. Supaya tahu kelakuan Anda secepatnya. Bila ternyata kita termasuk yang celaka. Ya. Perbaikilah kelakuan kita secepatnya. Kalau sudah ada
ada kemudi, mudah mengarahkannya. Kalau sudah mengenal diri, mudah tuh merubahnya. Bila kau pendusta, coba jujurlah. Bila kau berdosa, maka taubatlah. Lain lubuk, lain airnya, lain pula ikannya. Lain orang, lain kepala, lain pula hatinya. Perbaiki diri, sergap sumendeng ibadah maring ngersaning Gusti, terutama sholat jamaah. Jamaah yang monggo dipun budayakan, lima waktu nek sakit budayakan jamaah datang ke masjid, nggih ibu, nggih bapak, nggih. Masjid aja mung gedhe bangunane tok, apik wujuke, wujute buanter sepekere, tapi jamaahe ora eneng. Bek mung nalikane Ramadan tok, Ramadan entek jamaahe ya do ilang dhewe-dhewe. Pun ngaten, Ramadan itu madrasah, pembelajaran sholat tarawih kulino jamaah, lalai jamaah niki dilanjutkan ketika bulan-bulan selanjutnya di luar Ramadan. Ter yang namanya jamaah niku ora enek rugine. Menawi tiang putri datang dalam saya, datang masjid nggih langkung saya. Tapi umpamane sholat datang dalam nek saged nggih budayakan berjamaah juga kalian putrane. Tapi kalau ciri-ciri lelaki yang soleh itu sholatnya di masjid, Bapak. Ciri-ciri lelaki yang soleh adalah sholatnya di masjid. Jadi kecuali nek daleme tebih saking ngene masjid tidak ada kendaraan sama sekali, memang ada rintangan, ada halangan yang menghalangi tidak sholat berjamaah dateng ngene masjid, gerah, sepuh dan lain sebagainya, teng dalem mboten napa-napa. Tapi anten piantrung kakung sehat, kamangka adan dateng ngene masjid ya mireng, kendaraan ya ana dienggo budhal ning ngene masjid, wektune longgar, ora ana alangan, ya sehat, etes ya waras. Krungu adan kok milih salat dhewe nang omah, gak gelem budhal salat ning ngene masjid, itu adalah salah satu ciri-ciri laki-laki yang salehah. Ya pikiran dhewe, nek laki-laki saleh salatnya di masjid. Neng ngaku nelanang, loh nangge. Nek neng omah orang nopo niku nek neng omah sholat monggo, kecuali memang ada halangan, rintangan, kerepotan, sibuk yang sangat sehingga tidak bisa berangkat dateng ke masjid, neng omah monggo. Tapi berjamaah juga, kale putrane, kale garwane, ngoten lho nggih. Tapi neng omah cedak masjid, maksud saya gak gelem budal. Ono sepeda, ono motor niku kendaraan fasilitas saka Gusti Allah, dinenge ora mung dienggo kerja tok. Tapi nggih dienggo ngibadah, diwenehi mobil wis, diwenehi motor wis, wenehi sepeda wis. Kok gak gelem budal dateng ngene masjid iki karepmu njaluk kendaraan apa? Roda papat, rupa menungsa. Akhirnya mung dienggo ning ngene masjid mung disolatne tok bar kuwi tiba blasna. Neng kuburan, gini apa mboten? Ya Allah, saat durungnya ditumpaknya kendaraan roda papat rupa menungso, ayo monggo jamaah dateng gini masjid, tiap kaki melangkah dateng gini masjid badai jamaah, ini berpahala. Melebu dateng gini masjid, tahiyatul masjid, berpahala. Ngenteni komat, ngenteni waktu sholat berjamaah, disambi wiritan, disambi ngaji, ndedonga nyuwun maring ngersane Allah, dongane diijabah. Berpahala juga. Tiap kali datang ke masjid untuk sholat berjamaah, tiap kali datang ke masjid berjamaah itu pahalanya satu istana di surga. Pahala sholat berjamaah 25 kali lipat 27 derajat. Duh, kurang penak piye. Sholat dhewe khusyuk kaya apa, surate dawane kaya apa, tapi nek dhewe ganjarane ya mung siji tok. Hanya satu kali lipat, hanya satu derajat. Kamu kok derajat satu dengan derajat yang lain, ini jaraknya 500 tahun. Berarti besok kita di swarga, sing gawe ini sholat dhewe karo sing sholat jamaah, ini jaraknya itu 13.000 tahun ukuran nenggone akhirat. Kan eman-eman to nek mboten sholat jamaah, gini apa mboten? Makanya jamaah dibudayakan, apalagi jamaah ini ku lambange keru
kerukunan. Ukhuwah Islamiyahnya monggo sami dijogo, napa meleh halal bihalal, marilah halalun bil halalin, saling menghalalkan kesalahan di antara kita. Nek ngapuro eng ngapuronan, yo lahir terus ning batin aja mung lamisan tok tapi ning jerone sik nggo gondo. Ayo monggo sifat kedengkian, kebencian dan dendam dihilangkan dari rasa diri, dari rasa hati, ketentraman insyaallah yang akan kita dapatkan. Amin Allahumma amin. Dadi ibadah rituale dilakoni, ibadah sosiale nggih menika kanthi sedekah amal jariah, seneng tetulung, aweh, berbagi marang sepodo padane, menawi ibadah moral adalah akhlakul karimah ingkang sae. Tiga ibadah bisa dilaksanakan insyaallah mugi-mugi nuwuhaken ridho saking Allah Subhanahu wa taala, gesang ingkang istiqomah setuk sak wayah-wayah husnul khotimah paringono benjing panggenan wonten jannah. Allahumma amin. Kanthi halal bihalal ing kalenggahan dalu menika, muga-muga kula panjenengan sedaya resik saka regeting salah lan dosa maring Gusti Allah lan maring sepadaning menungsa, sehingga mudah-mudahan kita pantas dan patut untuk mengucapkan minal aidin wal faizin. Mudah-mudahan kita digolongkan orang yang kembali kepada kesucian. Amin Allahumma amin. Pangapunten menika doa wonten Mbah Yai piyambak napa langsung Dek Karisma? Mbah Yai wonten? Dek Karisma. Mbah Yai sepuh mboten wonten. Menik. Oh Dek Karisma mawon. Langsung mawon nggih. Ngapunten Mbah Yai sepuh ingkang pinarak wonten lenggah, Dek Karisma nyuwun ikhlasipun panjenengan, Dek Karisma napa kajiban mimpin doa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasati wa ziyatatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqq haqq warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi habli minas solihin ya Allah. Rabbi ja'alni muqimash shalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina khairul maghdubi 'alaihim. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kuwalon RT1 RW1 lan umumipun sedaya masyarakat Pondohan Purworejo pinaringan ayam tentrem, berkah rezeki melimpah, sedayanipun istiqomah tansah ningkat anggenipun ibadah, insyaallah benjing dados ahlinipun jannah dipunridani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dik Karisma ngaturaken sugeng kuntur, mugi-mugi manggih rahayu wilujeng, menawi wonten kelentak lentunipun atur kawula, tata basa tingkah laku kirang meranani penggalih panjenengan sedaya kladek kurang duga, kirang trap sila Dik Karisma nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Terima kasih panitia atas undangannya Nurul apa tadi? Nurul Fatah, terima kasih atas iringannya. Kesalahan mohon maaf. Usikku manafsi bitaqwallah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Minal aidin wal faizin. Kullu amin wa antum bi khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.